Assalamualaikum bosku, kita mancing lagi, masih pakai spinner. Kita akan coba. Aduh, sangkut bos. Kita coba lempar bos. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu ada strike bos kali ini. Ada sambaran bos, kita pindah. Kita cari spot lagi bos. Spotnya banyak, kan masuk ke itu kolam semua. Spot bos, matang. Cari spot dulu. Sini kayaknya bos. Susah bos, cari spot lagi bos di dalam. Wah, di sini bos. Oh, ora gelem. Spot masuk lagi, aduh. Coba sini bos.
Spotnya banyak bos sini. Saya bingung cari spot. Ini muter-muter. Itu ada. Benangku ya. Ini trek kuat. Tapi wirile karo jurane ra cocok lho. Benangnya benang gede. Kater ora kowe? Ora nggo apa? Endi rak? Wah, ning iki. Bisa mancing dhewe kecilik-cilik isih pawu akeh banget ini. Sampai terak terus ora. Mangan. Oke. Iki mosok benang lawas iki sing lewat iki. Iya. Iki apa dibuat langsung tekan ning duit iki? Apa dua ya? Hmm? Cuma seneng buri langsung. Suketan iku lho. Iwak tutuk kakarwan. Iki suketan iku lho. Oh, biasane nuku-nuku di mana iki. Santai kok. Banter-banter gitu. Nari ya. Heeh, gonem kan kodho. Nek lek ora kodho. Kodho sing halus banget to. Nah, iki masuk iki. Kasih di ya apa? Tuh. Spot lagi. Hung. Wah. Mendapatkan. Hei. Mantap aja lho. Mantap ah. Oh iya. Spotnya mantap. Wae nang casting ya. Lho. Benang elek lho. Alat dia.
Suwi kok. Oh, kowe katanya kebanteran tom nyendal lah. Strike bos. Duh lepas. Duh lepas. Wah hicul ya. Hicul. Besar bos.